nek nang Jombang mampira sengon lemah geneng akeh wedine bebe nek gak sambang kirimo ingon nek gak seneng apa mestine aku gak mancing iwake lele ning segara akeh kapale bunda aja belani golonganmu dhewe belanono nasibe bangsane awiyo nek nang Jombang kampung kepatian ono selimu kemelecaan paman Mbah Buyut berjuang mati-matian sing direbut kemerdekaan nek nang Jombang kampunge sengon lemah geneng akeh wedine paman kentekan pari anak nek gak sambang kirimo ingon nek gak seneng apa mas dine kana biasa ya madang ya biasa enak jula-juli ya sini dipangan sore enak dipangan esok enak lakokno mas oh enak ya kaya wenco asli loh utang-utang lali urusan mekar pikir mburi enggak mas sing ngiter hati-hati klonang-klonang saron lan bonang agender siter peking lan gambang kenong kempul saron lan kendang iku ngono arane gamelan aku seneng ndelok panjak kendang akadek nek nabuh tangane jepat plang suarane banter ngalahno suarane gendrang sing ngrungokno mesti pikire girang ana maneh jenenge gender ati pasang bumbung dicecer-cecer akadek sing nabuh wonge rodok blater tabuhe endek pucuke jeber ana maneh jenenge slentem dipasang bumbung suarane ulem akadek sing nabuh wonge gak duwe gunem atabuhe dawa bongkote sak gegem ana maneh jenenge siter dipasang kawat suarane ngejer-ngejer kadek sing nabuh sampak mungker-mungker sing ngrungokno iso gayer-gayer ana maneh jenenge kempul dipasang dhuwur
ditata gandul-gandul kathik sing nabuh wonge yo mbegudul tabuhe dawa bongkote wungkul nek suarane kendang suarane demung suarane peking suarane siter cekap semanten kidungan kula sailan boten boropor mirsa yupainten keselak cendelo cekap semanten piyatur kula matur nuwun adik kula Wisnu. Mau wayang jenengane. Wah, aku sowe ra petuk panjenenganmu tambah ganteng ya Romansa. Juwawati Muri. Wayangan Jawa Timuran. Jan njek dong. Njek dong. Iya. Aku suluk sitok oleh iki. Oleh. Pun monggo. Cek wong-wong iro lek aku iso trowlanan lho. Sekal gale nggih. Sekal gale. Siji. Karoso slira ya ngono kono neng wang mendah neo cerita nono ari neng kaya melu keton kaya mati Aku gak iso cengkok ngono iku. Aku gak iso cengkok koyo ngono iku. Lah, ngoten iki jenengan lek menawi pengen monggo ten kene panjenengane Mas Heru. Ki Heru Cahyono. Gitu. Ngoten niku polah lek belajar cengkok ten kene panjenengane wis sampe mumet. Sampai jeblok. Nggih, anjene wajan. Mas kula Heru niku jan memang inspirator buat saya. Benten kalih adine. Sinten? Dalange niku namine Ki David Gondorukem. Sapa? Gondomulya. Oh, Gondomulya. Oh ya cacare dalang kapate kesuwur. Pun ngoten ta. Niku lak nggih. Bapak jenengan to, Dik. Niku lak. Oh, nggih ngoten-ngoten nggih rama kula. Lah nggih. Wujud-wujude ngoten niku nggih rama kula. Lah nggih malangane. Nggih Mas yo ngalor ngidul diwadani wong niku tetep romo kula. Tetep romo kula. Lakare mayange kados ngaten ngalor ngidul diwadani wong wis meneng ae. Nggih. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Barengan. Cari Mas Adang barengan. Nggih. Napa? Tiange panjenengane Ki David. Nggih monggo mboten napa-napa. Wektale pokoke jam 12 empun. Oke, aku nyuwun apa sepote. No neng. Ayo ya. Tua gapat medang. Oh. Ayo Mas. Oh. Ayo Mas. Monggo. Oh. Awas. Lho. Oh, gak wawuh temen tak ada. Ya. Sirep.
maca opo run. Asem. Blangkonmu lho. Nyapo? Jawa Timur gak Jawa Timur sok ngono kok kate pengen gak diwadani wong. Kowe ngerti? Piye? Barengan. Oh iya lek, oke. Mbok sing gawe sapa iki aku ora paham kok. Aneh-aneh. Ya klub penjenengane Demul Yadi. Nggih, ngapunten saderenge. Nggih. Pripun iki Mas? Oh ya nembang-nembang kono Mas kon munggah. Nggih Mas. Ya. Ya ngono lho sing manut. Angel lho ndek anak kaya ngene iki. Temenan sumpah. Angel ora ono. Dunya lo mecel. Lah angel lho Mas Yon Mas nduk golek bapak modele kaya ngene iki ya angel Mas. Asli. MC dalang. Gak patek payu. Dalang dia Noah. Oh dalang. Oh nggih dalang. Nggih dalang. Gini putrane Bapak. Si api anake. Mosok. Amin. Terus aku tukang nyapa munggah. Munggah yo nyuwara. Lah nyuwara apa aku ora iso nyuwara mbok kok nyuwara wong yo lambene fales lho Mas. Ora. Mosok Pak Nit dilokne kaya ngono iku piye? Lah anane fales temen lho Mas. Coba. Apa iki? Sembarang mbok nyanyi. Nyanyi nopo? Sing gamelan tapi slidru. Aku ora tau gamelan biasa orkestra aku. Wah. Banyu potongane kok suruh dinemprang orkestra. Oh alah. Oh udute Samsu kok orkestra. Kok sing rodok tertib. Apa kok ndrondo? Lah nggih ngeten iki napa beteke ngregangaken swasana. Nggih leres nggih. Hukum di atas panggung. Heeh. Hukum di atas panggung iki wong liya. Nggih betul. Lek nang omah ya Rama kula tenan. Dipecel nang omah. Iya. Apa nyanyi-nyanyi apa ngono? Nggih, napa ngoten Mas? Monggo paring napa. Aku tak duet ya oleh ya. Ya, ayo milih. Iya, ayo milih. Sampai milih ku Titanono. Aku tak milih ayo ngene. Titanono. Milih sapa, Dek? Oh, nggih. Loh, oh ya Titanono Gojali Suto temen iki. Gojali kene nduk cayu. Dari anak mbek bapak iki Titanono. Ya. Ya le. Anake wong iku nggone anake kok bapakne nyelek. Iki gorene. Rasa gomi kowe. Nggih, Mas. Nggih, Mas. Titanono wis. Gojali Suto temen Titanono. Lah iya. Age to. Ono nok mik. Ora enek. Iki mike jatah kene. Yo sik tak lek. Oh bapakne diceluk Pak Lek iki piye? Ngene nduk. Heeh. Wis aja ngereken gurem ceceker. Lho, Batris, monggo sekecakaken. Mangan. Lah iya. Ora. Heeh, kangen napa niki kula? Nyanyi apa, Nduk? Nggih, nyanyi napa pun mborong kersa niku. Aku sembarang manut awakmu. Sitarondo pripun? Oh, nggih, jan bocah meni-meni degane kambil ijo. Teges bejane sing ngunduh kambil. Bejane sing duwe bojo. Hah? Urung duwe bojo. Oh nggih dereng ya. Ya gel ya. Nggih. Ngomongnya kowe iki lek iri ngomongno to. Ngomong to. Lah iya. Monggo. Oh, pokal gawe niki lho. Lah iya. Oh, pokal gawane bakul cor kuningan. Gamelan kublak kutak. Hah? Lho iya no. Ya apa jari?
yen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresna welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki dadi rondo kabeh iku ora perlu diketuni janjiku biyen aku sanggup ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ra kena prawane tak enteni rondone Mas Anong Setiaji sudah terawuh dowel Hantung tresno jejodohan selawase la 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 royoan delok anakmu delok ini lho duet iki lho yen mulo sliramu wis tak aturi oleh bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora murung saiki dadi rondo ngene lho nanging piye mas kabeh iki wis kepacut delok anakmu duwete delok iki ora perlu diketuni janjimu biyen aku sanggup ngateni lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni randane
matur sembah nuwun Mas David. Nggih, Mas. Nyuwun ngapunten. Nyuwun ngapunten niki nggih namung gegojekan sawetawis. Nggih. Kula kalih Pak kula aja ngalih sik to. Kula kalih Pak kula ngeten niki namung napa hukum di atas panggung. Nggih leres nggih menika namung sekedar hiburan. Lek ten griya nggih rama kula tenan, sungkem tenan. Sungkem nggih estu nggih. Nggih estu. Lek ngeten iki nggih kaya Antasena. Nggih, ngeten iki Pak kula jan niki luar biasa niki. Sing sabar nggih Mas Pit nggih jenengan kali adik nggih. Lho, malah sing kula kengken sabar sing niki. Lho niki ta. Sing sabar niku alah. Kula niku wis sabar-sabar emang. Nggih anjene. Pun ngapunten. Nggih. Matur nuwun nggih. Pak Sin ngapunten nggih Pak Sin. Pak Punten, Pak Sinarto, Pak Salahuddin Budi Utomo nyun. Alhamdulillah. Nggih. Ya nduk iku kaya-kaya ndaramu wis maring pangandikan nduk. Iya yuk.